Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Sri Widati saking GKJ Ebenhaezer, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Setu 8 November 2000 selangkung. Kaserat dening Bapak Pandita Oktavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Pangentasan 3 ayat 13 dumugi 12, Jabur 17 ayat 1 dumugi 9, Lukas 12 ayat 1 dumugi 8. Pamaosing kitab suci saking Lukas 12 ayat 25 kanthi jejer prigel mangsuli. Lukas 12 ayat 25 mekaten suraosipun. Pambaptise Nabi Yohanan iku saka swarga apa saka manungsa? Para pamirsa ingkang kinasih, para pangarsaning agami Yahudi kepingin jiret Gusti Yesus kanthi pitakenan ingkang angel. Panguwaosipun Gusti Yesus punika saking pundi? Nanging Gusti Yesus mangsuli kanthi pitakenan ugi bab pambaptisipun Nabi Yohanan. Para tiyang wau mboten wantun mangsuli bilih pambaptisipun Nabi Yohanan menika saking swarga. Awit tiyang-tiyang wau mboten nggadahi kapitadosan ingkang mekaten. Ananging menawi mangsuli bilih pambaptisipun Nabi Yohanan menika saking manungsa, tiyang-tiyang wau ajrih dhateng tiyang kathah awit sami pitados bilih Yohanan menika madeg minangka nabining Gusti Allah. Para pangagenging agami Yahudi wau mboten saged atur wangsulan. Menapa Gusti Yesus makarya menalika Gusti Yesus makarya? Pancen kathah tiyang ingkang remen dumateng panjenenganipun. Ananging kathah ugi ingkang boten remen. Malah kepara sengit. Kalebet para pangagenging agami Yahudi wau. Sinaosa mekaten, Gusti Yesus tetep nindakaken pakaryanipun. Sedaya panjireting tiyang saged dipun wangsuli kanthi wasis lan permati, tatas lan titis. Menika nelakaken bilih Gusti Yesus mboten namung makarya kanthi sae, nanging ugi saged ngadepi sedaya pepalang ing satengahing pakaryan. Sumangga kita niti priksa peladosan saha pedamelan kita piyambak-piyambak. Mboten saged kita selaki bilih kita sami asring ngadepi kathah sanget panjireting sesami, supados pakaryan kita saged cugar. Pramila kita sami kedah waspada saha nyuwun kawicaksanan saking Roh Suci supados kasagedna mrantasi ing pakaryan saha trampil atur wangsulan tumraping sedaya panjiret wau. Kados dene pangandikanipun Gusti Yesus ing Matius 10 ayat 16b. Mulane sing ati-ati kaya ula lan sing bares kaya manuk dara. Roh Suci mesti nyagetaken kita sami ngadepi sedaya pepalang. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Pangeran juru wilujeng kawula. Ngaturaken gunging panuwun syukur awit paduka tansah nuntun saha ngrimati gesang kawula. Berkah saha panuntun paduka kawula suwun ing dinten menika ing saklebeting kawula ngayahi pedamelan peparing paduka. Mugi sedaya saged kaleksanan kanthi kebak ing kawilujengan. Wonten ing asmanipun Paduka Gusti Yesus Kristus, pandonga punika kawula aturaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sumangga panjenengan like, subscribe lan dipun kintunaken dhateng sederek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.